rumangsane, apalagi Bu? Wes. Gus Dur. Agama. Piye? Gak mah aku. Jelas kena kasus aku. Mboten. Merem-merem ngene. Aku ngono iki. Piye lho? Nyapa lho? Piye lho wagu ngene? Aku ditembak cucuan apa aku pengen. Piye lho? Aku lho ketoprakan arep. Iki pasang apa lah ngene? Pasang surut to. Aku arep ketoprakan karo Pak Soleh. Tanjung ngono Jawaku. Patih sida diperkosa. Sida paksa. Lah ya. Patih sida apa ora ngono. Ora sida. Ya. Gus Dur apa dikekari Gus Dure? Ayo Gus Dur. Gus Dur sih. Ya. Salungamu akeh kotak. Tanya kok kotak. Aku seneng kok. Yo Gus Dur. Ora di kotak. Bunter. Peserta pertama.
lagu terakhir, lagu pamungkas disiapne aku tak pamitan dhisik ya, Nak. Nggih, Bapak Ibu ingkang kula hormati menika sampun panjenenganipun cacat matamu. Oke. Nggih, Bapak Ibu ingkang kula hormati menika sampun Apa ya panjenenganipun. lagune? Nah, sembarang, Dok. Ya. Apa Mbak Vi? Anu tak pamitan sik ya Cahyu ya. Oh iya aku ngomong. Ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati menika Kalbe. Kelap Lintang Bapak Ibu menika Kelap Lintang akhirul kalam. Nggih, nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan matur